Segong Pinara, Segong Amir Saningan Tos Mangge, Titi Purnaling, Kapi. Semoga. Ditoto disik, monggo. Iya sih benar-benar ini karena serba banget. Trogong, Putra Manggolo, Yewon Tampai Bang Estu. Yewon Tampai Bang Estu, bagi-bagi Pak Kelaran Ing, Tintai Menuka Intel Lumeniko, sakit lancar ngantos, pake Titi Purnani Ganti. Prima dulur, Studio 2, sampai semap toh. Oke, besok nih aja lagi. Bablas pokoknya. Ayo lor, Trogong, Putra Manggolo. Lumanyang Pono Rogo. Thank you.
Mik warai.
tenang, tenang, tenang. Gongku ucul sih ya. Oke. Kita bagus. Ayo. Hey, hey! Are you?
Putra Manggolo, ayo ayo bos, ayo ba
Eka. Ayo. Di losor isop orang tak kok bablas tak kebanteran kebanteran gue satu yang dikira-kira ada tak kira ya, nek lepas dul kena biasane lho. Lah kok banteran mang. Kowe ora kuwi wong lawas lho. Diu. Kakak wong lawas ta. Lah ya. Lah gimana ya tak kira ya. Dul Pak. 14. Iki ya iki wong endi iki? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Coba pengajian kok macam. Masa diam sini anu. Wah. Saya terang kok kancane. Tak warai. Sambutan apa salto? Ya berarti kowe ya. Wonwun para sedaya warga. Apa to ki? Nyapo? Kayak iki lho, blangkran apa neh iki lho. Pak, Kin, Solikin, bojomu Kin, Kin, Solikin, bojomu Kin. Oga, lemu nenek apa di? Nenek apa? Beh, Allah Akbar. Cek Tony aku mau nyap. Mikrofon, Mike kilo. Nenek. Hei! Wei, dasar fatar! Wei, dasar fatar! Wei, bojone Solikin! Dasar fatar dulunya ya. Wei, dasar. Iki jenenge untuk menungso adoh kok luput. Kin, kelo anakmu lho, Kin. Menungso rada kok dhuwit iki yo. Ya Allah ibu-ibu. Sik nyawer engko sik gandongane bocah auto. Apa kuwi? Cimori. Plok. Alhamdulillah ya Allah aku kuat tenan iki. Solikin memang tidak jauh dari uang. Tak blak. Ini bojone sapa ta ya Allah? Weh, dasar fatar. Weh. Sasuke. Sasuke. Es. Iki jenenge duduk sapa-sapa iki tak jeneng tak dudu jeneng. Tak dudu jenenge. Beh. Tak dudu. Apa? Ni. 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 Mi ngatemi. Ni ngoto. Beh. Lah. Ni. Renato. Iki saweran bagianku. Wis to. Sik to. Sing melu salto, le saweran. Wi, salto sik. Aku saweran kowe sing nyanyi. Salto. Sembarang nyanyi yo. Nyanyi. Kok salto tau salto, salto. Pukul. Salto. Yo. Pukul sik. Wo.
aku salto aku. Wancang-wancangnya pohatas. Wuh. Wah, jalan ya. Pukul. Kurang terima. Kurang siapaan. Tutuk lewat. Oke. Oh, gas. Oh, sing badhe kita akan munyur saking penting penak besok kaya kocok bakong lo satu kancane mang lo wut ngono mang lo lo kok kancane mang lo Ora tau salto aku. Wes puas dengar saltomu. Wes. Hah? Wes. Nyanyi yo. Nyanyi apa aku rasa nyanyi yo. Sembarang lah baru iku ada 5 apa bintang kecil oke lho yo. Kok ee togel wong lega golek omongan. Aku tak seneng mari cawe ra. Aku turunane laru. Lho, ora apa. Lho, kuwi muni ana balono ping pira los. Togel. Los. Kesaramu tak ubeng nih. Balonku ada 5. Pawarna enggak itu pegang tabu. Meletus balon di dokter. Kacau. Monggo ibu-ibu sing badhe nyawer ketek saking Afrika. Eh. Lo. Eh, Neno, kan kayak jari pengen garong lo. Lah sih, lah jiku ditompengi yo. Usus iki. Suarane mau opo wae geng deg-degane tikus mangku. Jae prae-praenane yo apik ngene iki lho dadi. Prae-praenane dulu. Ngarep ndok kuwo ngene. Cepet cek. Piyuh ndase komik. Urutan nomor 5. Muni. Sik to iki melakon kontinen. Urutan nomor 5. Jan, ngene iki timbangane meneng ta mubeng karo jebuk saweran ngono. Monggo sedaya ibu bapak sing badhe nyuwun. Kersakaken niki, ini kan paringi saweran niku kethek saking Afrika. Iki mangke wangsul mboten enten Gojek. Owe yo. Sedekah ibu bapak kula badhe sunatan. Nggih, niku njenengan kenek paringi saweran. Eh, wis jarum pengen ganong. Wis. Lho, wis jarum pengen ganong rene sik. Rene yo. Rene yo. Rene sik. Ayo rene ganong sik. Sawi rene yo. Eh. Ke
Gedean bolone. Allahumma sholli ala Muhammad. Wah, jangan lo weh. Weh, karena aku komah mau ngapik lo. Asar lo. Weh, karena aku mau komah ngapik lo. Hei, tidak boleh seperti itu. Lek kabeh blayu aku ya blayu. Lek nek kalangan kita saudara. Lek nyekel ulang ngene iki. Wes. Harga diri kita masing-masing. Adewe nek buri apik wes. Ade. Aku ada toko Kediri ya. Moga niki ketahe sampun dugi. Pak. Ketahe sampun dugi niki monggo jenengan. Saya tahu ikan ni saya pengen garang cari. Sing pas kuwi digawe sik iki. Sing gawe sing apik to. Mi iki gawe sing apik. Sik ben digawe sik. Ateh yo. Tinu. Ketak jadi kuker susu kowe ngene. Aku yo duwe nang aku. Gong trimo aku. Wis sapa neh iki? Mapane apa? Kuwi mang nek cara gagah topeng wis pawate yo ngiten-ngiten tikus omahe. Iki mau metu kondi lho cah iki mang. Sik to. Ki maro. Golek sing kaya marmut ta ya jadi kaya sapi. Kan banteng hiji loro telu papat limo jadi penonton yo ayo lagi. Masa banteng kok lucu? Banteng ora nek. Banteng kok lucu. Jan kerenge titik ya rene iki. Dadi banteng dadi. Dadi, jibulan kerenge kono nek. Thank you.
Tunggu sih, Wan. Bandeng mundur. Ditakoni sik. Bandeng dagine pintar. Kondine, tetok mundur neh. Wis to manut aku, penak. Tok. Takoni. Jenengmu sapa? Selo. Sokomu ngendi? Ndarjo iki. Sokomu ngendi? Ndarjo. Demen aja ngerokok. Demen aku iki iso ngerokok. Kowe rene njaluk apa? Njaluk kuwi LC. Heh, aku takok, nggih Mbah nggih, ngapunten nggih. Matine gara-gara apa, Mbah? Gara-gara ditinggal bojone. Pak kelaran. Kelaran iki. Jeru apa ora? Pengen dilagone ora? Ora iki. Loh. Jarimu cidro. Cidro loro iki. Jane apa to? Dancuk nek sikil kucuk. Panas e. Wah, kletik. Uluku kobok. Salahmu ning kono. Ngapa wae sikilmu ning kono? Ana wong ngono kok nguripne kuwi kok. Heh. Salahmu sikilmu ning kene. Dadi. Nyapu kok korono iki. Nek ning sito. Nek iki dadi nek nambani piye to ya? Wong kene kono ya. Yo. Yo ra kono iki. Ah yo. Eh yo. Nek nakone piye ya? Durasi. Wes, aku nyora ini ra mentolo. Weh. Gabono sik. Pak iki ra musuh adewe ra iso ae. Ada. Thank you.
Rangga Putra. Manggo. Bos. Ayo, ayo, ayo. Thank you.
bos. Thank you.
Rangga Putra. Manggulu. Sura. Kos. Featuring X1 Project Jackson. Awe awe geng. Glamour digital printing. This is monggo. Damai mas, damai. Gaya kerusuhan tak kau dijali lo. Kabeh sabduluran yo, damai.
Iki diterusne apa mandek kok kene ae. Oke, lek diterusne damai Mas yo. Sportif, oke? Es. Lek gak ngono tak kon ngijoli tanggapane lho, sampean kok. Ngesakne sing nanggap lho Mas. Terus apa lanjut iki? Ya wis, lek diterusne damai Mas. Yo! Ayo digayake dulur Trangga Putra Manggo Bos Thank you.
Omwado heng wengi iki sumilir angin nopus danjoro dodo iki trosnoku kaya buah kopi sing dipanen wayah malam ditunggui trosno sing wis tak perjuangno rambok jaga malam kowe gandeng rowo linyo rayono aku orang ngira apa tresno jebule pangasan diwara apa kurang aku nuruti harapmu nganti kowe teko ninggal aku bojoku nyapa biyen kowe janji marang aku yen akhire kowe tolong ngapusi aku duweni awakmu sayang ngenes neng uripku wis ngaliyo aku ra butuh awakmu tresno sing wis Rabajaka malah kowe gandeng rowo liya ranyono aku ora kira apa tresno jebule mung sandi woro aku nuruti karepmu nganti kowe teko ninggal aku bojomu nyapa biyen kowe janji marang aku yen akhire kowe patolo ngapusi aku awakmu saya kenes neng uripku wis kaliyo aku ra butuh awakmu ojo bali wis kadung lara atiku kenes duweni kowe Bobo Production Dede Hang Channel. Thank you.
Thank you.
rikolo jamane semono sliramu ate janji prasetyo disakseni grojok karasa dudo itu ngake tembang tembang tresno sliramu apa wis ora eling gelar cerita kaya mesti tak klik sinak senat waduk kali bening ati loro kaya wis dinace pamitmu lunga neng Surabaya nerasake Arab tetap setia ora luntur sak kedhep umur sadudu waktu kali bening kadung tresno nganti mentang mateng waduk kali bening sliramu apa wis ora eling ora kaya cuwaning atiku tak tampa kekadhing layang biru ana priya kaca sekolahmu bakal nyanding daki sisi anakmu pamitmu lunga ning Surabaya nerasake dek umur sadudo waduk kali bening kadung atresno nganti montek-montek sadudo waduk kali bening sliramu apa wis ora eling ora kaya cuwaning atiku kapa kekadhing layang biru ana putra kanca sekolahmu bakal nyanding jati sisi anakku bakal nyanding jati sisi anakku thank you.
Pastine aku senengmu karo liyane, arep cemburu katutu sapa sapa ne sing awale perhatian. Ayo sing akhire sliramu sing malah ilang rapi sing paling larani.